Monggo kula aturi paring dawuh dumateng ingkang punika. Kenging menapa dak punika menika sopan tansah dipun kendhelaken kemawon lepangipun kemawon wonten bukti jebeng panas. Sampun wani ngembari panuwuhan. Inggih perawis menika. Perkawis menika. Sedaya para prajurit ingkang dipun utus ngawat-awati telatah mati. Kaprat kudang busak basek katus diri papanan mati mendalam kalah. Ojur jebek banget sampun ketinggal cetok yen to mampir wono boyo Sini.
pun sakit rampung menawi to ingkang putra piyambak ingkang ngadepi putra kula pun julang sanes pokoke sanes pembayut panjenengan niku sampun sopo menawi niku menika kok ora kuat to Thank you.
Setinggal kula sampun saged mirunyam. Mirunyam nggih. Kaping kalihipun kula menika sampun saged selengkan sae. Olah beksa wiwit budaya. Apa yo wis cukup anggonmu atur dharma mukti marang kulo. Opo ning romo iki jawab apa wae? Sakuh sampeyan. Sakuh. Opo mung ning romo iki duwe mungsu? Apa kang sedhep lagi ana sang arep mungsu? Iya. Romo iki kok salah sedhelipun. Iya. Wonten ing Saku bagus. Nini tenane kang Rama kuwi duwe mungsuh. Ing utara iki. Mungsuhe ora liya sing sinebut Ki Ageng Wanaboyo ing Kemangiran. Nini yen wis kang selira saguh ngadepi Wanaboyo ing Kemangiran. Kang selira gelara budaya kinaro talining karukunan ing negara lan sabangsa. Barang lajek. Menapa boten kelentuan yen panjenengan mriku? Ya. Menika menawi rama mangke ban siapa? Aku ngerti. Aku ngerti. Kula dados sedherek iki menika menapa kira kabeh wis diitung. Langkah bebas nyunilah dalam geng-geng jilau wis sangkuh ngadep di musuh tegasih orang ngorong geng-geng jilau wis ngadep di musuh yang mengkone barang-barang di orang sangkan yang tembuk ledek ledo bedanen ki Wanaboyo yang wis kok bedo bandanen nganggo pinjung utawa kembenmu berangusan sengit mengkunin orang nyebar marang wiso ojo nanti nyebar wiso betul-betul yang mengko yang kecilur ambekso ngomu olah budoyo sepisan-sepisan kintano alismu kan gosamu dono marang keluar koing Wanaboyo. Yo cara iki sesideman ing mengkone ramping perkara sing suci nebut nista sepisan nanging mulya sakterusé. Yo. Menawi sedaya panjenengan niku monggo atur paringan Thank you.
jadi piye to iki desa iki mireng iki apa? Lah apa? Malah kekek. Thank you.
gadang Yeah.
lanjut. Aku takut nyikir untuk iso. Wes sing mbak, gak sing ngotot sapa. Ya kowe. Gak sujud ya nek karepku wong wirakal. Nek sing ngotot kowe tak tutup jenenge amal-amalan, kok iso akal-akalan wis buka aku kok. Wah aku yo iso, yo aku yo ra ngotot. Aku yo iso. Apa yo? Kowe iki kok bawa. Heeh. Tak ngotot. Kowe iki kok ono kita kok iso ora bawa tadi nang tangan lho nek padha sapa masane ra sapa kok kuwi tok tangan lho eh kowe iki piye ta apal ngene lha yang musik tak kene kowe malah ra kira apa ra apal eh tangan kok bocah ayu kok ngene. Alah ora tak tau. Alah. Enggak apa-apa iki to iki. Apane to apine? Poso. Endi? Yo. Lah kok tak cukup ora dhewe to iki. Aku lek rene lho. Sing mampet kowe rene sapa? Alah ngene wae iso. Lah iso. Piyuh tak bedok kok blingku kaya ngene. Terakhir piyuh. Lah kok piyuh lho. Kowe iki lho ditemu iki. Hah? Kae ora tak gowo lho. Lah nyamuk kok. Kok wae njuk. Ono wadang tok tak buka sosisku. Lah kok piye nek kene kok kabeh dicuculi kok piye? Lah kuwi yo padha bayang lakalan. Yo bae. So wakalakalan iki iki tak mong apa? Awake dhewe iki set daripet. Pilihan-pilihan sasi ini yang kaya no. Berek eh karo nama apa kak gimana? Gwoten ini wau jagongan jagongan ya jagongan ya pake lagi ngomong kok bareng aku ketok kak terus temen gwoten saya itu ini kerempuk bujungnya nih oh kanan bujungnya gwoten sadang sinten nek makan karo kowe nggih nggih apa kira-kira karasan mapan ora iku mangiran boten karasan karos karos wis kasan nggih nek kene kowe ora yo karo anakmu to nggih nggih kok nggih iki lho kowe iki lho iki sing bapakne kok repot lak jek tekane gak tonton wiwit wingi nganti saiki kaya-kaya pola nangmu kok beda kaya susu pikir kira-kira nek pancen kowe duwe kepinginan kowe kondo mesti bakal ana dheweke kadang kuwi yo kan kapunten lho tapi kene iki kene sampun tahu mangkir kulo kalian penjenengan menika kebayan nanging kula gadah istuku dal panyunan kemawon menapa penjenengan saged kula ngasih kowe iki bojoku dadi ana susah kuwi aku mbener susah yen kowe seneng aku kudu ngrasake seneng nek kowe kuwi bebas jaluk Sanes. Lepas itu, gue bukan lagi. Kalau
tangkali mongkoe tangkali kuwi telakan utara. Apa kuwi wong utara? Boten kuwi. Dadi kuwi wong utara. Njogo geteng apa njero geteng? Sarep iku. Ning njero geteng iki yen ngono kowe anake semono projo utara. Les. Lan yo sapa wong utara? Estunipun kula putranipun Panembahan Senapati kula Rama Bayong. Kowe anake Panembahan Senapati. Thank you.
sampun sawetawis. Putra kula pun menika kembali. Nilaran peneng. Kula ingkang sawetawis. Nganti romo sopo garis galen ibu ngantu antu kowe bali oleh tentara nganti ibu gedah Kanjeng ibu gedah romo mergo kangen karo lajeng sakniko Kanjeng ibu wonten ngendi romo. Ibu mulai kanan kepala kono-kono wiswarno munggu-munggu tinggal sejajar istagat ya Allah. Lahir batin wis tersno marang
Yen nang sing banget gedhe kuwi bojo iki wong tuwa dirine sakniki suwun kono ngabdi karo panjenengan Senopati tentune sepisan ngaturake sumpem pangapunten iki marang wong tuwa. Mundur dalem sewu Ki Juru, salamipun pesan kula boten nate yo ngerti kalian salah naik manusia. Nanging, namun setunggal yang menurut kita ini, Gusti tengok kuasa. Apa yang cukup kuwi? Gini, para kata ini, ya kegemannya, ya dari sebab ini mau siji. Tentu ya, ya kegemannya, ini mau nih bapak kan kuwi. Sebab ini, turun cakep yang turun tadi Tuhan di sini menolong kuih romo-romo itu sila jantung ikan akan yang cakep tanpa rata romo itu kira-kira saya sempisan nyumbang kemarin kusik ikan akan yang cakep ya kusik ikan romo kuih suka sakit jalanan kusik sakit saya ngomong-ngomong ya, tentu ini nyembah makanan romo dan ibu jalanan. Ini ibu mungkin dua kakak saya nanduk anak-anak sepuluh gitu di dirinya bangun kok nyawa mesti ini sembah mau romo dan ibu kaping itu kaping telur ini mesti ini sembah mau jangan sampai kaping telur ya mesti makan romo orang tua apa sebabnya romo orang tua harus maringi pirang-pirang kanipatan siji dan jadi rohnya dikepakan lagi garwo putrane Panjiban Senopati juga orang tua yang ini mono yang kuwi sejak sampai empat sebab yang belum itu yang mengkoye bakal tadilah kuya. Thank you.
Thank you.